Mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknane pokoknya kehormatane umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kayak sadar. Sing mulai kue ning kandungan sing rumat ya Allah. Kue ning donya sing lola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimat tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean ning kandungane mbokku yo dhewean ning kuburan yo dhewean kok ngadepi hisab yo. Terus kowe apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partene Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Ya ora ono ngono-ngono. Mana takut ya apa iso maca jajal. Perkara tak. Jadi gue sawi ngalung itu jajal maca ngarepku. Terus kayak meniki. Ampun bersorak butuh sakit terus Gusti. Iya rasa engket takut ngarep repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayyinatin rabbi. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayyinatin rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nak kowe iki jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang tuh gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita tak warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Kok milih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri lek kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras. Mangan ben buat ibadah. Tempat pidato lah cara doa kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok suwe dadi wali. Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa aja? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Utekmu wae lek. Kowe turu ben istirahat. Berarti ke didikte istirahat. Berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Wis istirahat ku sapa kok sampe iso dikte kowe. Mulane ora wali, mergo ilmune ku cekak, paham ya. Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai isin. Kepengen sing dikte namung Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, dibeli jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Jebule sing kuat jagongane, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongane go jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Lah ini jenenge kul ini ala bayyinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati seneng. Kita kok kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja mergo pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak mati, kedusannya apa? Jadi malaikat terus roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan.
Keangkuhan artinya, koyo-koyo wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal sekarang wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu, minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim boh sakune. Karena tadi mulane cara kitab hikam, wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jari hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit itu apa? Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit apa? Kan duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi kayakno atas nama perintah pengiran kan koyo mau maklar ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak dia murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rontok Jabariyah sithik-sithik. Isra mau apa kedadekno ridane mbek Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusire ben ora tak ngene. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya enggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun rakaatuha inda sahri, kecuali rakaat-rakaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa. Karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong seurip mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasef lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus ngono muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong diutang BPKB, muak cemen. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mau sakmene. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu. Terus digone wong sakmene iki. Sing pengen ditronton ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa iki ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kocor, terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepaki malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat ya ora manfaati aku, maksiat ya ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Tanpa siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dul-dul. Zaman rong iso mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus bisa. Makanya pangeran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil seling renang. Ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan keleleben. Ono anake ning jero tenange. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak gak iku kuburan pemula. Jadi waktu Ais tahu mati, aku neng kuburan ibu ini. Jadi pangeran ngelingno, gua ansaakum saat terus sesuai antum, ajin antum di dulu nih ummahatikum. Kamu harus ingat. Artinya gini,
Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro. Apa nak jarane? Koyo tirem-tirem. Apa? Karang. Gak setengah kan orang kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil maksudnya. Ya pokoknya ngono iku sing nempel kerang so ora rono piong kono. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ra rono. Kerang ku ning gone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero ono ijek ono cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan dia anak putu iku wong dekne ape ning pinggire iku yo watu kerang. Ya udah dia anak putu, jadi rezeki. Terus kerang sekeras itu ya, deknya bisa tambah gede. Terus oleh gede nol piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Nah, pemenang ngelola uripe manusa, sing iso gadekno mobil, nggo gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali wae lho. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Kene delok uripku wong sugih mulya terus mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa minta batin fil ardi ila ala wa yuswa. Terus tertanam. Jika urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, sok aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kena apa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Mansur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya nek ben aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sararo tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai. Mun nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghat Allah wa man ahsanu minal. Mergo sejarane sibghat iku enter ya Man. Dadi kok baju putih ini diceluk terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Kok keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gawane sawi sumbut jalalan sumbut. Kuwi iman tak kok iman rebuka mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat mah rebuka. Aku sing biasa ngaji tak wan rang rebuka malah tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ana kancane ditakoki iman rebuka. Gak trimo dek, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir. Wah. Nak sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-e nak gurune insyaallah ora. Sing mulang sih apa? Takok eleng-eleng dadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Abid mulai mikir tadi wa antum ajinnatun fi butuni ummahat. Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu pola ya mau misalnya mau renang ora keleleben kowe. Mesti pengen. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman ki dadi mani iku iso ono zigot.
Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek. Gawe konsisten ngono ku ya ora gampang. Ora irungem ning gone cicok misal. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in. Oke. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip mau ndelok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sing tekem iku mati ya. Dadi ora kober delok kudrahe pangeran. Dadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa nip kok urip ben mlebu swarga, swarga mbakmu. Mesti ngono. Tak yakin mesti pangeran tersinggung. Nah takoki pangeran kudune gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaane jenengan. Kenapa mati? Mun wisata teng donya pun bar, kanton wisata akhirat. Tapi delok apa? Kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip. Siap Gusti. Tapi delok tok lho. Lho tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Ora tau syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane apa? Engko ya ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye cocok ngono. Besare kancane pun. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lho itu ana Qur'ane teng surat Safat Mas. Iku lho. Yaqulu inna kalaminal musaddiqina idza mitna wa kunna turafa idzaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawahi in kita laturdin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga iku ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dicak mlaku-mlaku be pangeran neraka. Apa aja kepleset lho pokoknya. Makanya ini kono fatala apa? Fatala. Dikasih satu jalur melihat. Farahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawah ing kita laturdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh wae aku katutku ya terus sesat kowe kuwi. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Terus kancane itu afama nahnu mayyitin. Kowe lah sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati. Aku mau mati pisan tok ini ya ila maut tenaku. Aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Ngene mlete mu jontekno ning donya, paham. Soben cek hak mlete ning ndi? Akeh. Rasa tinggal. Rasa juga akeh-akeh digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin ki masuk nek mlebu swarga iku nak sing zaman salat jare ngeleti keramik, zaman salat jare rantuk duwe kan dinyak-nyakan. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Dadi dedame wis gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi juga ana teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyalur dendam maksudnya. Mergo ibu swarga tok, kok ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham lho. Iku kan ra lega. Ora lega ayo. Ben. Ora war. Kaya mlebu swarga ya. Ya intine ngono. Dadi pangeran itu nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin doa muga-muga ya orang. Misalnya tuh kok bojone elek dinyak Ki Mansur atau dinyak wong kok bojo elek. Sampeyan kok bojone ayu digandeng. Jare ayu di ora kok ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan. Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu ngenyek orang Islam itu terbelah, itu munib mesti dikai balkon terus ngenyek Donald. Kosel logo nih, Sugadi saya. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus afamanah nubi mayyitin illa mautatun ula. Dul aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntum minal terus muni afamanah nu bi mayyitin. Dul aku saiki mati ta ora? Gagah pura karuan.
Udah dari bro, kabar itu bro ada perencanaan bro. Gak bro, kita dari Tumbulah. itu belum perlanangan sih toh. Apa beda kelas? Masa aku bodoh kayak gue ini? Banyak uangnya pak. Terus gunanya apa? Beda di guru kayak murid. Oh, coba ini benar beda nih. Apa ini mas? Jumlahnya bodoh tapi aja beda. Kelas. Sing bojomu paling tepono arek sithik-sithik nek. Tetap gak mungkin guru mek murid padha ora mungkin ya. Ora mungkin gak sopan itu. Ya, jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok penting apa? Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yalhaqun 'alal araiki yanzurun hal tuwibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayyinatin. Dia mau kula suwun. Misale sampean percaya nak ismati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafiq. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira. Malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku hormati ya gitu. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah isi mana ngono iku ala bayyinatim. Sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis koyo kula niku. Urip de murid ra jelas ya nyaman, de murid jelas ya nyaman. Dia mungkin ra jelas ya nyaman, jelas ya nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. No tamu itu manggak no barang wis ganggu dimanggak no barang ya tapi wong dawuhe Nabi kok hormat tamu ya hormat sakadare. Tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Ya engko takone akhirat gajarane akeh di ora roh. Cocokan napa? Sing jelas mesti gajaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran iku ngaji. Ora ono ning hadis wong suwan wong alim sahala wa ora ono sing ono man salah katorikon yaltami sufi. Nang ngaji wong alim itu ganjaran. Nek nek sowan urung roh hadis ya. Mbok nek kowe roh ya ora roh. Nek aku ora roh. Mau marah ya mbok ora roh. Karuan yakin yo ngaji karuan. Yakin. Karuan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khaira fi sa'irin nas. Wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik. Wala khaira fi sa'irin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase wae. Ya maksudnya biasa wae ora usah. Wae ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume pangeran. Senajan to ora iso nglakoni. Makanya tadi saya itu gak pati cocok gitu. Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang, perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi. Kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan bersifat etis, apa? Etis. Orang pantas kowe ijek medhit kok ngongkon wong lomo. Itu sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nek kaya aturane kudu sempurna ra sakake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas ngene. Cung bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh, sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat kok kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Nggih. Terus nek anak ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Iya ta ora? Cung hafal Al-Qur'an, bapak hafal sik. Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamalo dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji wong alim.
Ben urutane ilmu iku jelas. Ngaji ra jelas asal usule fatwa ngomong. Cok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya makanya Nabi kadang ngendikan mangqala wa dakhalal jannah, kadang Nabi ngendikan sampai wa inzana wa insaraka, karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok dul. Kono mondok ning sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Itu pinter, Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru itu ibadah, bodoh itu so. Ya sih kok enggak jadi. Enggak, ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham, jujur itu untuk kan. Tapi nyusahno guru iku tuh. Ya nak muni paham. Nyenengno guru. Tapi ana bodoh ini ya. Ya sebab dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Engko malaikat sing ngitung iki ora usah melok napa. Wa kadzabtum bi. Ya pokoke syarat iman bi ala bayyinatin rabbi. Dadi iman kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi iklan barang hak. Gorono bi bi rabbi haisu asyraktum bi rabbi lan pangeran ingsun. Manane ya pokoke sing barang hak. Haisu asyraktum sekalian nglakoni syirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sade ingsun mau te apa tas tak siluna kang ngesusoni sira kabeh bi ing mamnal adab sanging siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso iku wae pangeran, aku dhewe ora iso dari Kanjeng Nabi. Inil hukmu illa ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe ya tambah sugih tambah makmur. Lah nak kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari Kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa mal hukmu ora ana keputusan dari dalika wa khairin dalam kono-kono kabeh wa khairin dalik illa lillah yaqusul haqq. Nggih nak sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusu nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api dat sing ngekeki keputusan ayil hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Wis sampean apa ya kof sat to. Ya kliru betul. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine iku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fikiraten yakdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiraten yakusu. Paham? Itu pinter Mas. Ya paham ya? Ya sing ngono dipikir-pikir dhewe blok-blok ngono. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring akeh lo ana inti umpama sak temenan saningsun mau perkara tas tak ciluna. Kang kesusu sira kabeh iklan malaku diyakine den putus sapa amur urusan bene antarané ingsun wa benaku antarané sira kabeh. Bi an uajjilahu gambare araf yen to ngesone ingsun adab laku mare sira kabeh. Wa astarikhalan istirahat sapa ingsun. Dawe Kanjeng Nabi, umpama aku hak adab dia hak ngelola bledek tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sama Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran yo ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan jare Nabi aku dikai wilayah iku, oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kullau ana inti matas tajilu nabi laku dial amru baini wa bainakum tak segerakan ono adab terus wa astarika aku iso san ya tapi nabi kok kepengin santai iku terus nabi opo kan ngono ngene diuji di umat sing bulet-bulet napa lha iku tantangan lha saiki gak rahmat bulet sithik durasi yang kudune biasa wae napa biasa wae pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae nabi ngadepi wong kafir wae biasa santai ora apa santai wae. Dan Nabi tetap perhatikan otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan dari Nabi tak segera no benang tuntas. Jenenge apa law anna inti ma tastajilu nabi laqudil amru baini wa bainakum. Bi an uajjilahu lakum wa astariha. Tapi walakinahu indallah. Tapi iku kabeh kersane Allah. Tetap iku wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih.
Ya ora ono niku Nabi kok mah enak tok. Sing gedeng Kanjeng Nabi ya umate pangeran. Atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhire sing diparingi tobat ya pirang? Kaya Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhire elek ya kathah kados salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Wis biasa wae dikelola sing apik. Wis. Ana kiai kok umate mlenjat kaget. Kanjeng Nabi kurang apane? Sak labah iku sangka kamamatul masjid, merpatine masjid, akhire mata munafikon. Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang napa Uhud. Akhirnya napa sing rasa. Mare kandungan apa ya mukallibal qulub sabsud qalbi alati. Makanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Wih, gue serakar karo dunia rusak. Mulane terus pengiran dicabut, wah repot iki. Tak ceritane ya Nabi Musa, tapi ojo tiru. Ben niru lah ya ora bakal mandi wae gak apa-apa. Nabi Musa kan muangkel mek Korun. Kode melarat, umat ya melarat parah. Roh wong mletene ra karo jenenge Korun. Wis to ora apa-apaan iki. Dadi kuncine gudang wae digawa piro? Latanu ubil usbati ulil. Dadi sing nggo kunci lawange sepiro, sing nggo kunci wae. Kuncine ya iku sing nggo wae wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhe kaya apa isine? Nah kotak muni kan cilik umpama ana dhuwite iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil melowe tepakon fakharaja ala qaumihi fizi nanti qala alladziina yuriduna al-hayata dunya ya laitana mislama utiya qom. Yang geruang seneng duwe iku ya rada sak nasab ambek. Mulai tenar kan niku. Singkat cerita iku pangeran Nabi Musa iku mangkel. Mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek pangeran. Tapi wong disayang pangeran ya pangeran seneng ae, kadung seneng wis piye nah. Ki ora usah tiru, dene kadung senengi pangeran. Gusti, jenengan niku aneh, wong sing musa-musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Cara ke dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habis sih. Pangeran ngendikan ini, pangeran yo wis ngene sak, tak kei kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lho, nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan Korun. Wah, akhirnya bumi mangkap telan Korun. Nah Korun itu ya pancen bakat elek. Ndak ada muni ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung keliru Korun kadung. Iku pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghatsa bila akhastu. Korun kelirune lho, sak ojo tolong kowe, ojo tolong aku tak turun. Jadi pangeran saking ngampike. Umpama Korun kok muni ya Allah, njaluk tolong aku. To ya Rabbi ya Maula ya tak tulungi. Lah kowe njaluk itu. Aku mbek Korun. Mulane agama iki ben dikelola pangeran, ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine sik wangkop wong trimo. Mantel mbek wong tetep main patok. Nah pangeran tetep yak balu tobatul abdi malam zuhur. Jajal kiai lho mbek sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato rambut sangon dititeni ya. Tapi pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa? Nyangoni ra tau apa ra tau. Ngurmat. Coba. Mencari pangeran jagat. Korun. Sadar kowe oleh nemen. Lau iya ya istaghatsa bil akhstu jare pangeran. Empok menjaluk tulungan tak. Yuk tau pisan. Punjak iku pangeran wis ra tau nyerahno apa bumi nang Musa. Ya pokoknya manusia apa ya pertama nih Musa. Lho aku lah cara dikai yo ngono, Mas. Habis sih mesti tuan. Oh, tak kon habis ya. Oh, tak habis sih. Terus dia tolong aku. Gak. Jadi ku pangeran kayak apa? Korun saja di lau iya ya istaghatsa bi la aghstu. Ada dia. Kalau mau hati sungan nangis. Kayak apa dia pangeran? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adziba. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat.
Gak iso mat, aku nak mbok dikte ngono ora iso. Tetap iku wilayahku. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang. Oh, ini terakhir tak wacana takbir ning apa Mas? Bajuri yo, ngono mbok golek ra roh gone. Awas sin-sin wong. Masalah mau lho adus yo. Gak bendor roh kalau acara yang seremonial tuh seremonial ya, jangan sampai nanti semuanya yang ngaji saya ini nah ono wong kafir masuk Islam ketemu ning bis misalnya Gus Hafiz ketemu ning bis saat itu juga senajan to pakai bahasa Indonesia, cek basa Jawa, cek kromo Inggil. Jogja yang ngoten ngapunten Gusti kula kafir menani niki mun nyekseni jenengane basa kromo Inggil ya ora penting. Ya nang kitab kula niki juga cetakan kitab awak. Kitab Haromen nomor 80. Yang jelas bab mandi wajib ya, atau iftisalat al-masnunat sampai sing wajib. Wae bab adus. Mriki wal iftisalat al-masnunat tak mandi wajib. Wae melok bab ngesuk bab adus. Kalau waca niki nomor 80. Kan maca kowe malah keliru malah saking muson. Ora kok suudon. Suul yakin. Suudon cek apa? Lah maca lagi roh maksudnya cek ngerti. Kok ngacane golek wae. Jare musa nek ora tok yo piye. Aku mangkel ono kiai ngaji cek golek halaman. Ini mangkel. Ora profesional yo. Salam tempel ngasih roh gone kok bareng ngaji. Golek halaman. Cara aku wong sing profesional. Misalnya ngaji nek loro spray. Lah kira-kira salam tempel pas loro spray riyen belum bisa sakit. Fair, napa? Fair. Ora aku wis loro-loro sithik. Karena kita pas untuk rahmat loro lah ditom. Jadi itu cara aku loh. Lan kula nu alhamdulillah kula ngaji. Kula bolak-balik nang Jogja nate kula loro nemen wae ngaji. Nggih sehat karena kula rapati ro dunya iki baru kaya rapati ro dunya. Rodok rileks. Sekali kula seneng duit tuntas. Kula waca. Gua baca kowe ora kowe sing alim ya akeh ini mau guyon mawon. Mbok nak tenanan ya ora. Tapi yakin cara rata dudor halaman do golek apa sira? Kira-kira. Golek itu sepegawean macane grupi. Malah nerket golek rusuhe domir wae. Jadi bismillahirrahmanirrahim wa ghuslul kafir idza aslama. Ya kata takrib itu sebaiknya kalau orang kafir masuk Islam sebaiknya mandi. Itu dikritik sama Bajuri karena artinya apa? Memberi jeda. Paham ya? Kalau wajah kritiknya Imam Bajuri. Tapi tentu yang dimaksud takrib ya ada seperti itu. Tapi ini mau cerita ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu la sabila ila ta'khiril islami ba'dahu. Setelah seseorang menyatakan Islam enggak boleh Islam ditunda. Meskipun demi untuk mandi. Bal sarrahu bi takfiri mangqala lil kafiri ja'al yuslima idhab faktasil summa aslim. Bahkan banyak ulama yang mengatakan sang ustadz tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam, kamu mandi dulu baru Islam. Itu kiainya malah jadi tersangka. Nah, liridohu bibaqaihi alal kufri tilkalah dota. Karena artinya Anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Pemenang jagongan, sanging budi. Mau memiliki nitih nopo, sehat toh tambah. Lalu nak percaya kenapa hukum ini? Nah kalau ya setuju nganti kayak ini kafir ya, itu so gede lah. Imam Bajuri kalau orang tak protes. Gampang nih darah nih wong apa? Kafir. Dia ini ramen-ramen orang kopi sebelah yo. Nah ini dia menamuni apa? Kafir. Lo yang muni dosa gede tak salah nih mas. Ojo muni apa? Kafir. Gua tak pertuane. Paham ya? Ya rasa kafir ya, Pak? Salah. Dosa gede itu ya. Apa nih dosa gede ya? Dosa gede kan sudah biasa maksudnya. Sudah biasa kodok subur masa merah dosa gede. Masamu kodok subur atau dosa. Makanya gini ya, ilmu itu harus bayina tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh kayak Mansur. Asumsi yang fisik. Apa? Fisik. Misalnya gini tadi kan tak celkan tuh orang serbanan nih. Misalnya ono wong rong adus ya bledak rong adus. Terus ono kecelakaan ning ratan. Berhubung ngrasa ora ideal sik tak adus sik. Nah baratus awak resik lagi tak tulungi. Kira-kira wong ngono iku bener ta ora?
Kalau sekedar kecelakaan fisik saja tidak usah nunggu mandi, apalagi ini kecelakaan akidah. Maka saat itu juga harus diselamatkan. Cuma nyon sewu turune baju kok nganti kafir. Dene ra menangi kubu kok. Cara kula itu salah. Salah. Mosok kiai darane wong Kafir. Tapi jelas ngono ya ana wong kafir aja kenalan lho. Ana wong kafir, Gus, kafir kula badhe masuk Islam. Nggih pun, jenengan basa napa? Jawa, ya Jawa. Nggih, pangeran namung Allah, nggih pangeran namung Allah. Paling gak misale ora iso nglafadzno Mas, muni nggih. Kan is ikrar apa? Nggih, ikrar. Oh, tak enggak ada Tuhan selain Allah, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nggih. Iku sing urutane ngono sih. Berarti iku wis ikrar. Lah nggo ngresmekno lagi dilatih. Syahadat. Jawa wae Mas, apa? Kan Islam Nusantara Jawa. Mergo ora mbok latih bahasa Arab. Latihane tok iku rusak syahadat. Lu kan akhirnya syahadatnya tertunda latihan bahasa Arab. Tertunda mandi gak boleh juga tertunda latihan bahasa Arab. Ya setuju ya? Nah nanti kok soal seremonial gak apa-apa, kapan-kapan di masjid, di syuting, gak masalah. Semoga Tuhan bilang, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa sanna itu sampai itu ngomong, ya Allah barik wah tahun ini. Itu ora penting acara-acara ini. Yang penting selesai apa? Selesai. Kalau wajar. Tapi mau sing takbir ora usah dijero-jerokno. Mereka dekne li ridho bibaqoi alal kufri muktil kalahdo. Padahal kayak apa lahdo itu kan waktu yang sangat singkat. Nah bayangan saya kalau ngaji di mana-mana bilang, bayangkan kalau pas mandi terus mati, kepleset, kan dia matinya masih status kafir. Dan itu salahnya Pak Kiai tadi karena belum menjahadatkan. Coba kalau sudah dijahadatkan, matinya akan keren. Mata halal Islam. Tanpa sholat. Ya, makanya ini penting, ngaji seperti ini tuh penting cara Subhana urip. Ada istilah. Mau ngaji itu relax kan. Ngaji tenan aja mesti paham, relax ya mesti. Jadi logikanya pakai itu jelas. Karena tadi andekan tadi kepleset mati kan bahaya tuh ya Mas. Pemenang pas ngetehrin, mau sangking bunti. Boleh selesai. Mana cara pula ikrar sih Mas, tenaga muni balas sih kabeh. Tapi nanti terus prosedur iman dulu, setelah itu Islam. Karena kalau syaratnya Islam kan memang kalimat itu ditentukan sama syariat, yaitu memang dua kalimat itu. Jadi kalau iman kan enggak Mas, mujaradut tasdik, ikrar atau paham ya? Jadi nanti enggak apa-apa ya, dilatih dulu, iman dulu. Yo selesai ini tiada Tuhan selain Allah. Nggih Mbah Muhammad Rasulullah.